Piyak. Ora ngono piyak iki ngopo? Enten tamu. Eneng tamu. Nggih. Tamune sapa? Kula. Dapurmu lho kok melu piyak kaneng tamu. Eneng apa lah geger. Keputren. Wah, pun betul karuan. Lho sing geger kuwi sapa? Lah. Kang putra matu Prabu Baladewa tanding kalih Ndara Bratasena. Wah, jan mecahke apa-apa jan ora arep bola pecah. Taman-taman dobrak-abrik. Dinuwun Mandura kali Ndara Bratasena. Lho lah perkarane iki apa? Alah, sepele rebutan panganan. Lho, rebutan kepiye iki? Wong edan. Kowe temu matur mau piye? Temu matur mau piye? Lagi leres apa matur kali Sinuwun Prabu Salyapati sing duwe negara ratune. Lho ya bener. Ning aturmu mau. Perkarane Koko Prabu Mandura karo Bratasena oleh perang mau apa? Perkarane lebur bener. Ayah kowe mau ora omong ngono. Ayo kowe mau omong piye? Koko Prabu Mandura karo Bratasena perang kok rebutan panganan. Padake dapur. Yo ngono. Yo. Lah iki mau saka kesusune kok. Oh, sampeyan ora tuwas kita. Udah melu cawe-cawe. Ora melu jagungan tok. Apa kuwi? Kok kagene matur seneni. Yo, saiki kudu melu dadi saksi. Kowe kok anggere orang ngrampungi perkara iki ngelek-eleki awas kowe. Nyampun sampeyan mawon. Ora, melu kowe. Ayo. Pun tak. Ayo kowe arep. Eneng arep nggih. Sangrintut kowe. Ayo, nggih. Mboten mampir warung sih. Ayo, dirampungi perkara iki. Daerah anak Prabu Baladewa sabar Baladewa sabar. Sampun, Bapak Prabu sampun boten cicah dipun pabengi. Mboten badhe kula rampungi. Alah iya sabar sing yo. Bratasena sabar yo, Ger. Kowe mesakno karo kuwo, kowe mesakno karo aku. Baladewa kowe mesakno karo Bapak. Ah, upamane eneng kekurangane sithik rong itu yo sing gedhe pangapurane. Nek kira-kira panganan ora sepiro wae. Kegendro kaya ngene iki. Lho iki perkarane dadi beda iki. Mangke yen, sik, Bratasena, coba sik. Mangke yen, kula boten trima. Kanjeng wong ngendika ngaten menika dadi iki mau aku nampa pradul. Bratasena karo Baladewa padha padudon padha peperangan. Amargi saking menapa? Iki mau jarine panganan. Baladewa rebutan panganan niku pripun? Pancen yo ngono iki mau ana sing ngomong. Lah ngrambunge perkara iki titenono. Lah mau wis ngono ta ya. Cake ngendika ngono kok ya ora. Kowe anggapmu ki kepiye? Nggih. Yo. Koko Prabu Mandura klatur ngendika. Iki asune Petruk mbok gawane ngopo? Rak tenan to. Oh, pinter. Nyun ngapunten iki apa pancing sing pradul niku kula. Pradul piye? Sinuwun Mandura kali Ndara Bratasena niku do paduan gelut. Kula didani. Nah, perkarane apa? Rebutan panganan kula. Iki maksamu ki piye? Lah wong kesusu ya kleru ya kena wae to. Muring-muring. Sampeyan niku. Wong kempon sing sabar.
perkara niki iso diunggari. Ora bras. Lho, piring cangkir pirang-pirang pecah kabeh. Memang ora arek. Wah. Ora kepenak rasane atiku. Kula nampi wadonipun Surtikanti. Permadi menika badhe ngruda peksa kaliyan Surtikanti. Apa yo ngono? Inggih, Kanjeng Rama Prabu. Saestu menika. Coba. Surtikanti mriniyo. Surtikanti wonten dawuh Rama apa bener yen to Permadi kuwi mau tumindak nalisir saka jiwa kasatriyan arep merkosa karo kowe. Inggih, istunipun mekaten Rama Permadi menika badhe gonjak kaliyan kula. Lah menika Rama, paduka midhanget piyambak. Menika kelakuanipun Permadi kados mekaten. Kula boten terima Kanjeng Rama, kula. Kakang Surtikanti menika ngaya-wara. Kakang Surtikanti menika wingah kaliyan Duratmaka ngingu maling aguna. Ngingu maling menika Kanjeng Rama. Banowati, aja seru-seru iki dipidhangetake karo para prayagung. Nanging nyatanipun nggih ngaten. Permadi ora apa-apa dielok-elokake. Nyepyok karo wong liya. Mboten Kanjeng Rama saestu. Nyatanipun Permadi menika badhe merwasa kaliyan kula mboten trima. Surtikanti. Sik toh. Malah bingung rasane atiku. Ki janjane kepiye? Mboten Duratmaka Kanjeng Rama. Banowati. Tok iki. Cita sing sabar. Saestu Kanjeng Rama. Nyatanipun Permadi menika badhe merwasa kaliyan kula muta-muta kaliyan kula. Mangko dhisik to. Surtikanti. Banowati. Saka disruwe. Sur. Ngapa? Cangkeme. Kere melu-melu. Bubra-bubrai wong omongan. Meneng ya ngono. Iki minggat to kono. Kowe yaene dadak metu Petruk ki ngopo? Nyuweni. Ngelek-eleki yo. Iya, lah iya to. Rumasane ratu kok jak guyon ya. Iya, mulane kuwi iki ya ngono iki. Upamu kaya mangkir biyen ingkang saged mbuktekaken menika nggih namung Permadi piyambak. Permadi wonten dawuh Prabu iki ning satriya bagus mbok kalungi cindhe tekse yen eneng satriya mbok kalungi cindhe iki keluputan karo kraton. Lha inggih menika Prabu Duratmaka ingkang nidra kaliyan Kakang Surtikanti
Moga kula aturi dangu piyambak. Ora ngaku rupamu bagus. Ini gawa parek ning tata krama sapa kowe? Nyuwun pangapunten. Sinuwun petela kula ingkang Idra kaliyan ingkang putra pun Surti Kanthi. Kula menika putra Petha Pralaya. Atmajanipun Kanjeng Rama Prabu Adirata ingkang Sudi Amat kula pun Suryatmaja. Iblis lan anak kusir. Ora noleh karo githokmu. Suryatmaja. Wonten dalu. Kowe iku mung derajate anak kusir. Kowe iki kusir Ngastina. Kowe kusire Sinuwun Sepuh Prabu Dastarastra. Bapakmu ki mung kusir, bapakmu ki mung kusir. Kowe wani celandaan arep nggarwa kelawan putraku. Jawab ora dawa umurmu kowe. Rama sesembahan kula Rama Piagung Pangaksama Paduka Kanjeng Rama Prabu Yawit saking awrating katresnan kula kayon Raden Suryaputra ngantos basanipun kula ngempet-empet kadang kula pun permadi Rama kula sampun kelajeng tresna kaliyan Raden Suryatmaja nadyan menika putraning kusir nanging kula sampun kalajeng tresna Kanjeng Rama menawi Suryatmaja pun sirnakaken kula inggih panjenengan pejahi kemawon Kanjeng Rama menawi dipun sirnakaken namung Suryatmaja kula mboten menika nama mboten adil Rama aduh kleru meneh aku Lajeng lelampahan kula menika kados pundi? Rikala semanten awala penglamar saking dina sampun Paduka tampi. Nanging nyatanipun dinten menika Surti kanipun cidra kayan anak kusir. Pun Suryatmaja kula boten trima. Lelakon kaya mengkene negara Mandaraka. Sampun-sampun nggih, ngaten nggih mawon. Anak Prabu Kurupati. Kula aturi nrimah nggih. Kula aturi nrimah. Kula matur kados ngaten menika mboten kok nama kula menika namung Bambang menika mboten. Nanging menika lair tursing dados panebusing kalepatan kula. Anak kula istri menika taksih wonten. Taksih wonten. Cinaosa Paduka mboten kelampahan mengku pun Surti Kanthi sampun kelajeng pun mengku kayan Suryatmaja. Anak kula taksih tunggal ingkang pawiti namipun Danuwati. Nggih. Menika ing tembinipun mugi-mugi dados kantinipun anak Prabu Anem Kurupati. Menika minangka panebusing dosa kalepatan kula. Sampun nggih. Kula rila kawa lair tursing tatos kinarya ngraketaken Ngastina lawan Mandaraka. Mugi-mugi pun tampi prasetyanipun ingkang bapa kawan Gusti ngakarya jagat. Ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan
Kanjeng Paman Prabu dawuh paduka ingkang mekaten kula sawetawis ndadosaken pemarming manah kula. Gantos wekdal badhe kula tagih ngendikanipun Kanjeng Paman Prabu. Sampun nggih. Sing jagat saisinipun jinu. Jaki kawula niki Kanjeng Prabu ingkang sowan. Ana wigati apa? Menika Narendra ngawongga Prabu Karna pujangga nggih Karna Mandra. Menika sumbar mangku tanding. Menika badhe nyuwun kadanggapun Surti Kanthi. Suyatmaja kowe krungu dhewe. Yen to yektine Surti Kanthi kok ora ngemongake kowe dhewe anak Prabu Kurupati uga mengkono ngayunake Surti Kanthi iki ana meneh Ratu Buta Ngawangga Prabu Karna Pujangga. Yen pancen kowe nyata-nyata mantune Prabu Sayapati ketokno jiwa kasatriyan nyuwun pangestu Rama Prabu. Puri sedeng Narendra yatsala aku kang mawarya ingkang Kisatriya metokake akuku sapa kowe? Aku putra mantu Mandara kekasihku Raden Suryatmajaya Surya Putra. Kowe sing mengku Surti Kanthi ya pancen para nyata kowe sapa? Narendra Ngawangga Prabu Karna Pujangga Karna Mandra. Tak jaluk Surti Kanthi tak ulungake bareng lawan pedote guru lakon kokop gedhemu ah. Kacarita duk nalika semana Raden Suryatmaja kinemah kemah
tundake ginilut-gilut janggane lawan Prabu Karnawandra. Eling-eling Suryatmaja putra sing diwang Bathara Surya sami sakala rekatrak ngune curiga. Kyai Kodite kang adapur jalak paringane ora ingkang Rama sing diwang Bathara Surya katamake jajanira Sang Prabu Alakarna ya Karnamandra pecah kapisanan. Untuk timbalannya kadang ya dina iki para Jawata nekseni kasektenmu ngedapi-dapi Suryatmaja. Nah carane sira wis bisa ngilangi sukertaning jagat Ratu Ngawangga Prabu Karnamandra ya Karna Pujangga wis mekaning pati. Lah jeneng sira ingkang kadhawan nglestarekake jumeneng ratu minangka sulih sarirane Prabu Karnamandra jeneng sira mekaten pukulun ya keparinge wong jagat ginata sira pinaringan busana saka kayangan Suralaya kene tak patrapne luwih dhisik. Wonten timbalan iki ngadhawuh kula. Nah, jeneng sira wis pinaringan busana saka kayangan Suralaya. Tropong Kencana. Sira kadhawuhan nglestarekake jumeneng ratu ana negara Ngawangga, kowe keparengake. Ya kuwi ngagem tetenger. Nata Ngawangga Prabu Basukarna ya Basusena ya Sang Suryatmaja. Wonten timbalan sing ngadhawuh. Nah, sira kudu eling, elinga ya. Kowe kelakon mengku surti kanthi kuwi jalaran ana rilane Ratu Sena Prabu Kurupati. Mula lali-lali den elingna kowe tetepa kekadangan kawan Ratu Sena Prabu Kurupati. Dalan wis kelakon antuk jatinen pemarem awis saka mulunge atine Prabu Kurupati. Lebih lanana Prabu Kurupati inggih pukulun misaken dawuh paduka pukulun.
Wiyatmaja wonten timbalan kadang Kanjeng Rama. Ega tiasipun bapa sakwisipun bapa nyumurupi tandang kridamu. Karna tembunge ingsun nitipake ketis tetes daging stampel balung sak ceklek wujute ya kuwi garwamu iku tumbok tresnani. Aja nganti jeneng sira cilike srengen karo bojomu gedene nganti penangane kelawan surti kanthi aja ya nggih Karna ngelingono lalakon negara Mandaraka mung saka penggawemu nganti geger kaya mengkene si anak Prabu Kurupati tudune nglenggono lalakon iki. Inggih Kanjeng Rama Prabu. Inggih Rama kuwi stokaken piye wedal dinten menika malah surup nyuwun kula dhumateng Paduka Kakang Adipati Karna. Sak sampun menika keparing Kakang Prabu malah manunggal kaliyan kula kinaya kekadangan. Paduka Kanjeng Koko Prabu kula jumenengaken wonten negari ngatur minangka Senopati Agung. Agung Yati Prabu sewu nugraha kapateganing kula. Dene Yati Prabu sampun wonten mulunging penggalih. Amisuda kawan pun Kakang minangka dados Senopati ning negari ngatur. Inggih Yati. Lair terus ing batos. Mugi-mugi pejah gesang kula sramaken kagem Paduka Yati Prabu. Lega rasane atiku Nger karena apa dening anak Prabu Ngastina. Kanthi menika monggo kula dherekaken puji syukur dumateng keparinge Gusti ing ngakarya jagat. Mugi-mugi Sri penganten Sarimbit Manjokayuwanan lair terus sing batos